Kandang Mister Karyo. Halo Mister Karyo. Halo, ada apa ini? Kok Jibos? Mboten gadang rokok iki, Mas. Ngapunten. Duh, enek terus si piye iki? Mboten udut, Mas. Iki lagi makannya apa, Bos? Makane nyawa-nyawa iki, Mas. Nyawa-nyawa panokan iku. Itu iseng-iseng ki, Mas. Manfaatnya apa, Bos? Ngingu wedhus, Bos? Manfaatnya lah, rane manfaatnya, Mas. Blas rane manfaatnya. Ngrasake, yakin. Kon ngarit, kon ngombeni, kon makani. Rada nyambut gawe. Kon makan kok ora berkasa deh. Manfaatnya ya mbuh, ya iseng-iseng tok, Mas. Oke, iki pakannya apa, Bos? Gen wedhusnya sehat dan manak, Bos. Wis pakan-pakan wis kaya pakan-pakan wedhus biasane iku ya, Mas. Gudung-gudungan, ya sukot wis campur-campur, wis penting duyan, penting ijo. Ora gagas apa wis penting ijo, penting duyan ngono lho. Penting ijo ya, Mas ya. Penting ijo. Oke, iki godhong apa iki, Mas? Kuwi nek jarene wong-wong sing anu wae indigo vera. Mas Digo? Indigo vera. Oh, Indigo Vera. Iya. Oh iya. Indigo kuwi wong pinter apa ngono kae. Oh iya. Mistis ngono kae, Vera iki artis ya, Mas. Iki super gabungane ngono ya. Oh, gabungannya berarti, Mas. Gabungane kae. Oke, siap. Engko wedhusku tak golek ngene iki, Mas. Iya, Mas, gunku kurang kowe. Oke. Ora iso kowe penting ijo pakakno ngene kae. Oke, siap. Suwun, Mas, suwun, Mister. Bos.